Ayo wis Semar modar iki. Us. Pantem modar kowe ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Monggo Pandhawa ora komplit. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya, Pustaka Jamus Lima Sada diboyong sinuwun Darawati. Mulane kuwi. Berarti kan ora iso rawuh nang Karang Kadempel. Ngene wae Tru kowe sang ora. Sangu dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar. Ora ana sing cukup. Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngomong apa siap. Takon joget we manut kok. Bola apa karo duit ya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Lah ya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong, nek bapak midanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi nak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ilang terus. Mantane terus pendonong. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa kuwi? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedelo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Berarti nek ngono bapak iku urung wancine tekaning pati. Oh, heeh. Wah, nek ngono apa atenane? Pancen demit tenan kok ora.